Pancen nek tumpang ki dimasak saka tempe bosok. Nggonmu enek ora? Ngapak kono? Nggone nyong sing bosok-bosok dibuang lah, masa ya kene dipangan bae apa ora mencret. Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen ning kene kekreatifan lah bosok nggane tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri tuh nasi tumpang, pecel, terus Lawuhe apa lawuhe? lawuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene amba-amba apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti Tipis-tipis. tempene wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, kuning. Tahune gede ya. Heeh. Lah ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, Ora enak nek tempe kene keripik enek. barang. Heeh kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning ngene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Kudu tempe. Hop hop hop. hop. Bahasane kono ki coba anjek ngapak ki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh, Dadi enggak saru, metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. oh, mbok ya artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turuk. Lah, percaya apa ora? Kuwi bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ero, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. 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 Lah iya to Pak jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing ciut nek sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Oh. Jenenge pikirane Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya. Kene iki sing kondang tahune, tahu takwa. Tahune. Lah nggomu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli mbaniken. Wah, Ora budak. masa neneng kene disempaki. Hei. Bambemu. Anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi nganti guyu kan. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Oh. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cara. Jane niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tahu. Mulane nanti tempe nek kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Ini mesti loro kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan. Ya pancen kaya mule lah. Heeh. Apa iso timbasane? Ya wis, masukin. Tempe-tempe. Masukin. Yo yo. Habisin. Yo.